Napa to sababe Sinararata Dwarawati tapa nendra wonten madyaning makambang ing cipta meminta kawan Bathara ingkang akarya jagat kasidaning lekas badhe tumapak ing perang ageng Baratayuda jaya pinangun. Lasin tata ingkang kepareng lenggah mumbing ayun ugi angeningaken cipta menika ta warnanipun pangah Pandhawa satriya Madukara ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Herjuna ya Sang Pamadi Kuntadi ya Wibaksa wis kinudrat Sang Hyang Wisnu binelah panitise dadya Kresna lan Arjuna upama kembang lan sarine geni lan urupe upama sesotya lan embanane mila tatana momokal yen to wong agung kalih tansah maneka manungku puja nuwun marang purbane kawasa dhateng kantun para Pandhawa ingkang lenggahing mumantane Pandhawa nata ngamarta Maha Prabu Sri Puntadewa ingkang lenggahing muri gedhang karang yayalir prayit neng kewuh kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang ya satriya Jodipati Raden Arya Werkudara ya Sang Bimasena ya Bratasena ya Sang Wayuninda Gandawastrat Maja Pasiban Ragil Pandhawa kembar Raden Angkula miwah Raden Sadewa ora sidhem permanem tanana kang samya nyabawa kaperbawan wong agung kekalih sak semedene nuwun marang purbaning Bathara Kedadak rikala semono wonten cahya kekalih cumalorot saking Dirgantara lah menika ta warnanipun Sang Narayana miwah Sang Pamadi mangsa saking kayangan Suralaya sigra manjing marang anggane sowang-sowang Gatun mangkung kawersan
Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu bingaing manah kula tanpa pindhan dupi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati sampun kepareng wungu saking anggen paduka Tarak Bratanendra. Koko Prabu Ari paduka dalasan para kadang Pandhawa sanesipun nyadong dedupa ingkang kathah karana angger ridho anggen paduka katemben Kewala Tarak Brata. Ambo bilih wonten kalpatan kula Koko Prabu pidana menapa ingkang badhe kula sandhang kula namung tansah ndherek kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aduh Yayi samiyaji kadangipun Kakang Yayi. Estunipun kadang kula para Pandhawa mboten lepat. Saestu mboten lepat Yayi, malah keparapun Kakang rumaos bombong karana menapa kadang kula para Pandhawa ndungkap lan ngertos menapa ingkang dados gegayuhan kula. Liripun pun Kakang nindakaken jejibahan menika mboten kangge pun Kakang pribadi nanging sedaya menika muhung kagem kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang badhe nindakaken jejibahan luhur netepi jiwa kasatriyan mangrurah satru murka. Mekaten Koko Prabu. Inggih Yayi. Wah Kresna criteng kakangku. Piye Werkudara? Janjane aku iki wis jelek bosen nggonku nunggone wong turu. Urung karuan kapan tangine. Mulane aku ya njaluk pangapura kapeksa jlamprong sing tak uring-uring. Janaka sing tak undhamana. Jaring akune jlamprong karo Kakang Kresna kuwi sedulur sak pambudi Wisnu Benelak panitise kayata jlamprong kuwi mau ora bisa nusul kawan Kakang Kresna nanging nyatane bareng ditindakake bisa kasembadan sawetara bisa gawe marming atiku Kresna kakangku. Kuwi ora salah. Kadangku Yayi Werkudara iya. Yayi samiyaji kados pundi Koko Prabu? Dara Kresna kakangku apa? Awan sira Yayi kembar. Wonten timbalan ing adawu Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Inggih Yayi. Gawe saking panyeng kuyungipun kadang-kadang kula para Pandhawa anggen kula darbi gegayuhan saged kasembadan menapa malih pun Kakang sineng kuyung kelawan kadang kula Yayi Arjuna. Pun Kakang estunipun namung manekong manengku puja nuwun dumateng purbaning Jawata. Kasidaning lekas menggah badhe tumapaking perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Karana pun Kakang inggih badhe nindakaken jejibahan luhur. Ing mangka Yayi. Perang menika mboten baen-baen. Perang menika dipun wastani perang suci, menika perang kadang mungsuhe sedulur. Menika langkung amrat Yayi. Menapa malih tumrapipun ingkang Raka Ndwarawati ingkang minangka dados panuking Pandhawa. Awrat rasing manah kula pramila kula tumunten ninggal kayangan Suralaya. Sasampunipun mekaten gawe saking panyeng kuyungipun para kadang Pandhawa sedayanipun sineng kuyung kelawan para kawula tasih kula sampun saged nampi kanugrahan. Kanugrahan menika wujudipun weda ingkang dipun wastani Weda Jitapsara lawan Weda Bagawat Gita. Ingkang dipun wastani Weda Jitapsara menika tumapak ing Baratayuda utawi perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Lah menawi Bagawat Gita menika piwulanging satriya ingkang kedah nindakaken jejibahan brasta angkara murka. Boten kenging dipun ribeti kaliyan raos menapa kemawon wonten tetembungan tanhana dharma mangruwa teksipun bebener menika inggih bebener
boten kenging dipun slewengaken kangge tumindak ingkang nalisir saking paugeran. Mekaten Koko Prabu. Inggih, Yayi. Nah, menika ingkang sampun ngertos lan sampun kula babari kawontenanipun Jitab Sora miwah Bhagawat Gita inggih namung ngripaduka Yayi timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Kaya wis tak dawake rikala pun Kakang kelawan Siadi ana kayangan Suralaya. Inggih Koko Prabu. Wiwit dina iki nganti tumapaking Prang Gedhe Barata Yuding tembe Siadi ora kena pisah kelawan pun Kakang. Inggih Koko Prabu. Werkudara. Kresna kakangku apa? Mengkene ya Yayi. Sadurunge pun Kakang bakal paring dawuh kelawan Siadi. Ibarate wong gegawa. Iki Pandhawa ora saya enteng, saya abot. Luwih-luwih tumrape Yayi Werkudara. Sesangganmu abot. Ibarate wong angkat junjung nek kuat tak angkat ora kuat tak broke. Lho, aja ngono. Yen to Siadi mengkono tekse kowe arep endo saka jejiban luhur mau. Lam-lami saking menika monggo Yayi sumene sawetawis. Werkudara mengko ana babab wigati sing bakal tak dawuhake kelawan Siadi. Ya aku manut. Monggo Yayi, kula dherekaken sumene sawetawis. Monggo Koko Prabu. Sancutku merga tumanjing samudra wiraganya banyu sumaput wentis mek angganira sumingep nampak migek jaga kang warit Kaponaga kumambang Doro Beto kakang Nari kowe ngarep pun kakang wis paring dawuh karo Siadi ibarate Pandhawa kuwi wong gegawa ora saya enteng saya abot sebab sing bisa mung nendraning pun kakang mung kadangira Yayi Arjuna. Iya. Mula aja kaget yen to Siadi iki mengko kowe bakal nyumurupi lelakon kang gegirisi. Aku ora wedi.
Lakon apa wae aku wis tau mlangguli. Ya syukur yen to pancen mengkono. Dadi Werkudara kowe wis samapta gati sawiga diri. Ya aku ngestake dawuh bagus yen to pancen ngono. Coba semenia sawetara. Ya, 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 ya. Piyak-piyak ora ngono. Piyak-piyak ki ning apa? Enten tamu. Tamune sapa? Kula. Lho, nek dapurmu iki nganggo piyak-piyak lho. Mengkiye. Piyak-piyak niku nak pratandha enten tamu. Piyak-piyak kuwi ana tamu. Kuwi nek ning kraton Ratune Lenggasinewaka, para wadyabala padha ngadhep piyak-piyak iki padha miyak lungguhmu iki ning daya. Lah iki ning ngora-ora kaya lambemu piyak-piyak iki. Tembok piyak iki sapa? Nggih pokoke ning daya. Lah ya tamune iki sapa? Menika Indra badhe pinanggih kayang panjenengan. Wah, jan gawa napa-napa lho. Saestu. Wah, beto oleh-oleh dibuntut taplak. Ratu kok gawa taplak iki. Saestu kuwi sapa? Narendra Ngasinan. Lah. Ratu Wistina Prabu Duryudana. Oh, Nyai Prabu Duryudana. Heeh. Ki anu nggih. Lah karepe kersane arep apa? Duka, kula mboten ngertos. Oh, ngono. Nggih. Wau pun ngendika kalih kula. Truk. Kok Prabu Kresna wis mu. Pun aku sanga wau. Ajeng ngejok pripun kula ngaten. Wong edan. Loro apa? Coba semingkira luwih dhisik ya. Astinama Prabu Duryudana alana ngandika harine sun Werkudara den kepareng kene sigra Arya Sena Jogja Iwan Durna Risaksana mangenjali Satu siwayen ulun Koko Prabu Dwarawati kula ingkang sowan Yayi Prabu Duryudana sami karaharjan apa paduka Yayi inggih awis saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raharja pisuwan kula sajak wonten wigati menapa Yayi Prabu sumengka wonten madyaning makambang menika Koko Prabu. Iya persajan kemawon. Kula sampun sawetawis dinten mapan mesanggrah wonten ing Jalatundha menika ing pangajap kula kepengin inggih menika mungu nendranipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Lah paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng mungu anggen paduka nendra. Rene paduka Kanjeng Koko Prabu menika setunggaling pamong kedah adil. Liripun Koko Prabu
boten ketang namung sakedheping netra monggo Koko Prabu. Kula dherekaken rawuh dhumateng negari Ngastina. Dinten menika kula badhe ngawontenaken pahargyan ageng-agengan. Badhe nyungga-nyungga rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Mangke pun Kakang badhe kaboyong dhateng negari Ngastina. Inggih. Perlunipun menapa? Sakmenika blaka kemawon. Yayi Prabu kagungan kula kaboyong dhateng negari Ngastina. Koko Prabu. Kula sampun nampi lagi menawi Koko Prabu sampun wungu saking Rendra kepareng rawuh dhateng negari Ngastina. Ibaratipun ampeyanipun Koko Prabu Kresna menika tumapak wonten negari Ngastina. Ing benjang Baratayuda Jaya binangun kula badhe ungguling ayuda. Oh, dados Yayi Prabu Duryudana sampun netepaken menawi Baratayuda menika dados Koko Prabu dados. Nggih. Nggih, Yayi. Pun Kakang katemben kemawon nampi nugrahaning Bathara. Menapa ingkang kula sedya dipun keparengaken dening Gusti. Lah, samangke ngaten Yayi. Pun Kakang boten badhe kawratan namung kemawon Yayi Prabu cobi keparenga menggalih kanthi wening sarta kula aturi milih. Liripun milih kanthi pundi? Yayi Prabu akan badhe tumapaking Baratayuda Jaya binangun. Inggih, mekaten. Ing tembenipun Yayi Prabu Duryudana badhe kabiyantu Ratu Sewu Negari sak gegamanipun kaliyan dipun biyantu Ratu Setunggaling kula. Monggo kula aturi milih. Salah setunggal Yayi monggo. Menika pun Kakang kaiden dening Gusti. Menika wiwaraning kamulyan tasih binuka dening Jawata. Namung menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal boten kenging dipun lintokaken. Monggo. Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sagamanipun. Mangke rumiyin. Badhe kula manah rumiyin. Riyen dipikir sik sing penak. Dinam-nam dining-ning tenan. Ampun ngantek klerune milih. Mengke nek klerune milih pengentuk anduk cilik kali sabun. Boten sekeca penggal riyen. Nggih. Nggih, Koko Prabu. Sampun pinanggih nalar kula. Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sagamanipun. Nggih. Yayi Prabu pilih pundi? Kula pilih Ratu Sewu sagamane. Piyambak suwantene ngakasa gumaludhuk guntur ketuk meracih nani menapa ingkang dados panyuwunipun Yayi Prabu kasembadan ing benjang Baratayuda paduka badhe kabiyantu Ratu Sewu jangkep sak gegamanipun. Matur nuwun nyuwun pamit Koko Prabu. Dipilih karo Kakang Duryudana. Mati. Ora bakal Prabu Duryudana kok pilih ratu siji mesti pilih sing akeh. Ning Siadi aja banget-banget mung percaya karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki ratu ora kena kanggo paugeran. Coba dinteni sedhela. Piye Prabu Duryudana dadi ning lalakon iki mengko?
Durnaina karnaning bawana lumajaring ratri kinandhak risang trasa jumena linenggak jangganira menjang cuma dawuh nggih kados pundi anggen paduka boyong kawan ingkang Raka Sang Prabu Sri Bathara Kresna berkah pengidunipun Bapa Penemban Begawan Durna kula sampun angsal damel nggih sampun kelampahan boyong kayang Kang Raka Prabu Kresna sampun lah lajeng Prabu Kresna pundi mangke iki wau kula kapuri milih dados pundi ing atasipun Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna kayang Ratu Sewu Negara sak gegamanipun kula kapuri milih jalaran menika sampun nyaketi Barata Yudha Jaya binangun lajeng pendhanipun anak Prabu kula milih Ratu Sewu wah lho wah ten pundi to anak Prabu kaya menapa paduka milih Ratu Sewu wah lole lole ora mati gawa ngalor idul mikir pripun Ratu siji arep digdaya dikaya ngapa karo Ratu Sewu menang ndi ganep sak gamane walah nggih tenan iku diapusi piye mangke riyen menan pilih Ratu Sewu nggih dirupuk Ratu Sewu mongko ratune pekok kabeh ora iso perang ning karemane ming turu mangan karo royal ora to piye kuwi ora tono jera betah melek benten kanjeng Ratu siji Prabu Kresna niku sinten Kresna niku Bathara Wisnu mengke nek pun Triwikrama wujud dadi Bala Srewu Ratu Sewu niku didak kletes-kletes bongkok kabeh. Klentu nggih, Pak. Parah.